Kondi ngono wi, wong wedok isine nglayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Ayang, Ana apa curiga aku mesti iki. lo selalu seperti itu toh, lek diculakan terus curiga ngono kuwi lho. Iya biasane memang nak nyeluk-nyeluk kan ngono kuwi. Ana geleme. Tapi kecurigaanmu itu juga ada benernya. Lah lak tenan to. Ana apa? Sini yang Thailand mesti lupa iki. Iya ana apa? Piye-piye? Malam Jumat itu sunah Rasul loh ya, ayo. Loh, apa iya? Iki bukane malam Rebo iki. Lo selalu mulek kaya entute Hansit. Suka aku. Ayo karang wong lali kok mah mosok ora oleh. Kali omong anak jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula, Kowe mau teko jam piro? kula jam pira mau ya sah? Jam 6. Jam 6 Transit nendi? ten stadion. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Apa iki? Eh? Ah, piye? Aku ora cetha to? Mboten nih. Pripun? Jam piro teko kene? Jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Kok sing ngono? Eh? Mas, Nyapa? jan iki sampean ki ning endi to? Lagi mulih iki lho. Telepon gak gelem ngangkat-ngangkat. Lah pas kowe telepon lho aku sing ning dalan. Piye lah arep ngangkat? Tungguan ikut mau gak rumangsa. Dadi wong mbok sing sabar no lho. Kudune lho awakmu paham. Aku lho mulai jam piro. Lah iki awakmu nang ndi? Kok kayangan kono, nang kayangan aku. Geding aku harus sampean. Lho kok jaran. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul.